Lah, Amat Jaya tarannya. Assalamualaikum, Jay. Waalaikumsalam. Siapa dia apa? Si anu arep WA guru. Lah, arep WA apa? Ai, apa tegas WA ini? Ya kan iki men dhuwur waya-waya wong pengin dilihat karo anak sholat, begini ganggu. Ya kan belum dhuwur. Ya wis sholat wae. Durung ada juga kan. Iku mengkoke ndak kalen. Beda ya. Cuy, kelawamu ngechat guru kok orang salam sih? Arepku ngechat aku. Ya cok, wira rapi kan karo guruku dulu sopan, Siti. Iya. Nah, mau kan wis tak kandhani, mung sampean ora ngrungok wae sih. Iya, Pak. Apurane itu. Yes. Ora tak rungokno kesehatan. Iya, aja dilalen yen iki. Pak sampean yang ngapura bae karo guru ngechat, ngobrol bahasa sing sopan, lho. Wes, saya ini kan sampean wis tak kandhani, ojo sampe dibaleni maneh. Nek misalkan sampean meh chat guru, ileng nganggo basa sing sopan. Yes, aku tak pamit sih yo. Iya. Pernon, Bang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.